kencang. Thank you.
wis mlaku sajuru-juru Wadyabala saka negara ing Parangkencana. Jaya Sudarga tak enteni ora iso ngaturake. Putri saka negara Ngamarta Dyah Ayu Drupadi mulai nang negara Parangkencana cetha nek kowe dadi Banten. Nganti aku ra kelakon dhaup karo Dayiwara Drupadi. Wes. Trima kukut jagating Prabu Pataka bawersane negane ati. Sumbar lindu bumi lindu bumi kunjing kumelu dukundur getuk ong lumembak penyukang kumambang ong kok wonten dawuh sinuwun. Bilung, wonten timbalan sinuwun. Wektu dina samengku kaget rasane atiku. Nggonku sowan marang rasane sinuwun Prabu Pataka Bawarsari. Prabu Jaya Sudarga entuk kewajiban kok. Nuwun sewu. Entuk kewajiban opo? Yen tak gawe angel mesti bakal dadi angel, yen tak gawe gampang mesti bakal dadi gampang. Mergo aku entuk kewajiban ora bakal bedah negara, ora bakal ngrangkit ratu. Nanging kewajibanku ya kuwi mboyong putri kok. Mboyong putri, ya. Mboyong putri pundi? Sang Prabu Pataka bawa saya sembanku gandrung-gandrung kapinangu kelawan sawijining putri saka negara Ngamarta. Kang pewangi Dewi Wara Drupadi. Mula aku kadawan supaya lu mengharapkan lu negara Ngamarta mboyong Wara Drupadi mongko nek aku ora entuk gawe bakal tugel janggaku kok. Yung lung he sinun Prabu sembahnya awak Dewi Prabu Jaya Sudarga arep nyuwun Dewi Wara Drupadi kandani sing apik-apik. Wong sing jeneng ora dong iki wajibe dikandani, dipadene dikandani berguguk utawa waton ya wis ora piye-piye ade ora kleru ngono ya. Nuwun sewu. Napa sampeyan priksa kaliyan Wara Drupadi? Wara Drupadi putri Ngamarta nggih, statuse sampeyan ngerti mboten? Tegese piye kuwi? Wara Drupadi niku sampun mboten legan melih. Ning niku wonten ingkang mengku Wara Drupadi niku garwane Prabu Puntadewa. Prabu Puntadewa niku pengarepe para Pandhawa niku ratu negara Ngamarta. Nek sampeyan arep mboyong putri kok putri sing pun kagungan garwa niki mengke wurung ora wurung mesti dadi pasulayan kurang-kurang bejane dadi regejegan. Mergo Wara Drupadi niku wis duwe bojo. Kula ngertos nek sinun Prabu Puntadewa niku nalindra sing lila legawa lair terus sing batin.
Nyuwun sewu, nadyan to dijaluk bandane, nadyan dijaluk mati uripe kanggo kabagyaning wong liya, Prabu Puntadewa bakal ikhlas. Semanten ugi bab garwa. Nek pancen sampeyan niku ngersake tenan, Prabu Puntadewa niku bakal maringake ning sing drawasi adi-adine. Adine Puntadewa sapa? Werkudara. Janaka Nekula Sedewa niku nyemelangi kabeh. Monggo durung mengkene teng mriku wonten sedulure lanang Nalindrawati jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna. Durung mengkene teng mriku wonten Nalindramandra jejuluk Prabu Baladewa. Niku ratu-ratu sing ora tau negarane ketekan mungsuh mergo kondang Degdaya. Nyuwun sewu, sampeyan ya wis saguh diutus Boyong Waladrupati, aku wis aku. Monggo Sang Prabu Pandhaka bawa sari paling dawuh nek aku gawa orang nggawa Bali utawa orang nggawa Boyong Waladrupati bakal ditugel janggaku. La la la. La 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 la. La. Kuwi senengane ngono kuwi padha. Ya neruske kowe ndak sarai ra kompak kok ya, Kang. Iya. Sampeyan pun saku. Wis. Waduh. Lah terus pripun? Mula kowe tak undang tak kon nuduke menyang ngendi papan dununge negara Ngamarta. Yen wis ngerti negara Ngamarta, kowe ora usah melu kok. Tak suwune dhewe. Yen wong-wong Pandhawa ora menehake negara Ngamarta utawa Wara Drupadi sak boyong marang negara parang kencana. Rawi-rawi rantas malang-malang bakal tak putung. Nggih, ngatos-atos. Nek enten sing ora entuk tegese enten sing mepalangi sampeyan mang mundur mawon. Ampun pisan-pisan wani kali wong Ngamarta niku wonge mbebayani kabeh. Nek sampeyan nekat wani kula kali bilung mengke rekoso nggawa mayit. Mayite sapa? Mayit sampeyan niku. Mergo ora urung sampeyan mesti tekaning pati nek nganti wani karo wong Ngamarta. Mergo wong Ngamarta niku digdaya sekti kalintang jayaning perang bebasan pilih tanding boboting yuda. Sinumbak bengkong sinuduk putung jinegal ora iso riba ginepruk ora ngrasake apa-apa niku wong Ngamarta. Nek sampeyan wani bakal meksa Mbayang Wara Drupadi ora ngalah nggih sampun. Sampeyan nyuwun weling kali kula napa teng isor cungkup napa teng isor semboja. Nun. Nek tak pitung-pitung iki mung ora tekan gone. Nggih. Kowe manjing kampungku kok. Nggih. Tuduhna dalane negara Ngamarta. Prabu Puntadewa saandane adi-adine kabeh para Pandhawa ra meneki Wara Drupadi sungsang bawana bali. Ngatos-atos niku ya kok. Oh.
iki enggal dadi kowe pitulungan tukang radio sono pake bati
katebang rayungan long ma longkong tumalong rumambat betian semukan mawar raras Koko Prabu jimat semban kulo Koko Prabu pengayoman kulo ing Durawati sarawu paduka Kanjeng Koko Prabu pesasat kadidil mampeng manji peteng kepabak obor sosro biar padang terawangan manaipun ingkang rayi ngamarto yayi pengajaping manah namung daya-daya prapteng negari ngamarto sasampunipun ingkang raka tumuli sowan wonten negari ngamarto dinten sak mangke menika lajeng kepareng kula cumadhong dawuh menggah menapa ta wigatosipun dening paduka handangu dhateng wisawanipun ingkang raka yayi nggih yayi sewu-sewu kalapatanipun ingkang raka pun mandura tadawadana nalika semanten anyar niku sowan dhateng negari Durawati kedadak Yayi Prabu nembe badhe bidal dhateng negari Pandhu Ngamarta mila tumuling teng rapa ing Mandura nderekaken jengkaripun kadang kula Yayi Prabu Ngamarta inggih Koko Prabu mboten dados sebab saking menapa jenyatanipun menapa ing badhe kula aturaken dhateng Koko Prabu Durawati menika mboten babakan ingkang siningit lan saged kapireng dateng sinten kemawon Koko Prabu ala-ala mulai ngaten tumuli kababarno menapa wigatosipun dening paduka Yayi Prabu amiji dateng sowanipun ing Raka ing Durawati menika inggih yayi kepareng kula cemadhong dawuh Koko Prabu mboten kanthi kanyono-nyono pawarta sumebar warata saindenging praja Ngamarta malah sak mangke sampun kapireng wonten talinganipun ingkang rayi Ngamarta bilih pono kawani Ngamarta Kyai Lurah Semar Badranaya nandang rogo tegesipun nandang sakit monggo kathah sami mestani bilih sesakitipun Kyai Semar menika madal saliring ngusada sampun boten kirang-kirang inggihipun sami ngrawuhaken Brahmana Winasis sewa sugata miyang para nimpuna supados maluyakaken dhateng sesakitipun Kyai Ismaya parandene gagar wigar tenantuk karya mila dinten samangke tumulin keng rayang rawaken maduka Kanjeng Koko Prabu mugia suka palidamar dhateng para Pandhawa utamanipun dhateng Kyai Semar Badranaya ngemuti sarta metang bilih Pandhawa menika mboten saged pisah lawan Kakang Semar menawi ngantos Kyai Semar sak mangke nandhang ruga tuwin kelajeng-lajeng madal saling usada ateges menika ugi damel ringking para Pandhawa Koko Prabu Kresna hakaku Werkudara piye mula kang sangka kuwi netepi tembung Kanjeng Kresna hakaku menawa dadi kusiring para Pandhawa lan Pandhawa tansah ngayom marang piyayi loro siji Kresna loro Semar nadyan Semar kuwi derajate ngaceplik wong loro saudon telu saurupan nanging tumrap Pandhawa Semar kuwi mujudake sawijining pamomong kaya ngapa dadine Pandhawa yen tanpa dimong dening Kyai Semar luwe-luwe Kyai Semar kuwi gedhe labuhe tumrap para Pandhawa mula yen to nganti Semar ora bisa waliya iki dadi jalaran bakal ringking para Pandhawa mula Kresna kakangku diadri rawuh ana ing negara Ngamarta sayekti ora ketang sithik paringa pepadhang lumantar pangandikaning Kresna kakangku piye carane lan srana apa ing kudu tindakake supaya Semar waluya nirmala jati jati temah mulya nadyan Werkudara mbok dawuh munggah gunung jegur segoro aku ora bakal selak
waton dadi sarana waliyane nggih Semar Badranaya. Semanten ugi kula Koko Prabu. Kula ugi mboten badhe selok nadyan kadawan manjing tumangan. Kula sagah nglampahi waton dados usadanipun Kyai Semar Badranaya. Koko Prabu. Najan ingkang rayipun kembar semanten ugi. Najan kula kadawan beto barang ngawrat tuwin lumampah ingkang tebih. Waton dados sarana walinipun Kyai Semar kula ugi ndherek Koko Prabu jagat dewa Bathara. Koko Prabu. Nggih. Kados pundi menika? Lho, kok kados pundi piye? Lah iki rak kewajibaning Si Adi to. Kewajibane Kyai Prabu Ndarawati. Minangka dadi pengayomaning para Pandhawa, minangka dadi suwing para kadang Pandhawa. Ngibarate Pandhawa kuwi kreta lan jarane, Si Adi ing dadi kusire. Kreta lan jaran dina samengko deng ora gelem lumaku. Mula budi dayanen. Piye supaya kreta lan kuda mau bisa mlaku meneh Kresna? Aja nganti silak marang kewajibanmu. Kresna sinayang manggelung mintanaken dewe kramanira kanggo mitraning asta aneng asta dereng antos paripurna men Balacana kasarusanipun nengge Prabu Jaya Sudarko nerpepeh nerpepeh pindha soto matarangan sesumbar lindo bumi konjeng kuma Kundur Gatuk Ongok Lumembak penyukang kumambang Ong Koko Prabu Deringan tos purnanggin kulo Munjuk atur ngerso paduka menika wonten satunggiling nayaka ingkang sowan. Nitik busananipun menika wujudipun Nalindra. Yayi, tumuli katimbalana menapa wigatosipun dene wonten satunggiling Nalindra sowan menika kala wau.
menawi namun badhe ambebutek kanthi tentrem negari Ngamarta kedah dipun singkiraken. Inggih Koko Prabu, kula atur lenggah ingkang langkung sekeca. Nun Yayi. Kisana sampun yonten kula tumambuk yekti sawek sepisan menika kula wanuh. Panjenengan menika Nalindra saking pundi sinten sinambating sarta jejulukipun Kisana? Nggih, luwih amin pasang kali mantabi. Dina-dina kula duni dumawaing tawang-tuwang sinuwun. Kula menika abdinipun Nalindra saking Parang Kencana. Najan kula menika rugi Nalindra nanging negari kula menika kejajah keperintah Nalindra ing Parang Kencana. Ingkang jejuluk Prabu Patokol Bawursari. Inggih Prabu Kacepot. Inggih Prabu Kolosreng. Prabu Patokol Bawursari. Nun, lajeng panjenengan sinten? Nami kula pun Joyo Sudarga. Joyo Sudarga niki kasinggihan. Menapa kepara saestu bilih kula menika sowan ngabiyantur ngersanipun sinuhun Prabu Darma Kusuma? Mboten wonten kalih inggih kula ingkang namipun Prabu Darma Kusuma. Alah dalah. Nah ingatan mboten geser. Anggen kula sowan kraya-raya nganglang jagat ngupaya negari Ngamarta dinten samangke sampun pinanggih. Lajeng keparengipun menapa sinuwun dene paduka rawuh wonten negari Ngamarta? Ha nggih, menika ngaten. Mugi dados ing kawulingan bilih Ratu Gusti kula Prabu Patokol Bawursari nggih Prabu Kacepot inggih Prabu kula Srenggala Wau gandrung-gandrung kapirangu. Jernyatanipun piyambakipun menika dereng kagungan Prameswari. Kula dinten samangke wonten satunggiling wanita ingkang sampun dados woting penggalipun sinuhun Prabu Patokol Bawursari. Mboten sanes kejawi namung putri saking negari Ngamarta ingkang wewangi Dyah Ayu Wara Drupadi. Mila sinuwun. Sawang ngarsa paduka Gusti kula ingkang sinuhun Prabu Puntadewa menika wonten suka linaning penggalih. Dinten sak mangke Wara Ayu Drupadi menika badhe kula boyong wonten negari kula Parang Kencana. Badhe kula aturaken sinuhun Prabu Patokol Bawursari lan ing mangke dening panjenenganipun Sang Prabu Kacepet menika kala wau badhe winengku garwa minangka Prameswari negari Parang Kencana sinuwun. Maning jajalan sekurtaning bawana iblis lanak babak anglayoni jujul anusin ala menungso sing nyelo gawe geger kanan gorong Ngamarta. Nalindra jeneng kamu sapa? Lho menika wonten Nalindra ingkang jumeneng wonten ngajengan kula tepungke yen kudu tak tepung karo aku kenoto Mandra Prabu Baladewa waning pintu asi jladrana pangkrasana sinuwun Mandura. Yo dasar pranyata kowe sapa? Joyo Sudarga. Wonten menapa dene paduka merpeki dateng jasad kula? Baliyo. Kandha karo Ratu Gusti jeneng Prabu Patokol Bawursari. Ya Prabu Kacepot. Jagat iki ora mung sak godhong kelon. Digelar jembar jagat iki wong wadon pirang-pirang akeh. Milih kena. Lah kok dadi kok lancang ngucap Ratu Gustimu bakal boyong marang Wara Drupadi. Apa ora melek pripatmu ora apa ora krungu kupingmu? Yen to Wara Drupadi garwaning Nalindra Ngamarta ya Prabu Darma Kusuma. Yen Ratu Gusti Prabu Kacepet mau bakal mboyong Wara Drupadi tekse bakal ngrusak bebrayaning wong Ngamarta. Mo saiki kowe bali yo. Mumpung durung tak poteng-poteng kuandamu kowe bali yo. Kowe aja nentangi kamurkane Baladewa. Kowe aja gawe urup-urup marang atine Baladewa. Kowe ora ngerti nata mandra nang stesu piye? Mula pikiran durung bakal mboyong Wara Drupadi. Iki mung nek nganti kowe ora gelem bali kriwian dadi krocokan geguyon dadi tangisan ngejak apa lah tandangi kowe. Waladalah. Apa dianggap aku gampang digertakno apa piye? Wis dadi anteping pikirku yen pancen Wara Drupadi diparingake dening Prabu Jaya Sudarga tinimbangane aku bali mesti tugel guluku.
luwung dadi ndeking pengamun-amun tak lakoni negara Ngamarta. Ah, dalah bagus, bagus. Tegese kowe wong kendel. Tegese kowe wong kendel. Kowe wong kang ora jireh getih wedi mati. Yen ngono kowe wani nampa penantanging Baladewa. Aja kok jamak lumrahing kita. Nadyan dewa mudun wae ora bakal wedi. Yen to palangi karepku ning Boyong Wara Drupadi. Eh, Sutarga, ana barang. Tak gawe sayembara perang. Tak gawe sayembara perang. Sapa sing cilik gedene sing ngulih kadhetane Baladewa menang Boyong Wara Drupadi. Kowe iso nyempal bebaune iki wonten ten Baladewa Drupadi Boyongen. Walah dalah. Yen ngono ngendi papane wong netre kadigdayan. Antaraning aku karo Prabu Baladewa. Kira-kira menang sapa? Lakon aku nyempal bahwa kita tengah ini bolo dewa yang itu bisa mboyong bolo dewa aku kian cangkep nusara kasaran parang main jajanan nantak karo bolo dewa orang ngerti mana noto mantiro Prabu Bolo dewa parang gue cinti jok akhirat pengen modar merubat gue semenggan su koko Prabu Koko Prabu. Boten dawuh. Nuwun sewu kula badhe nyuwun priksa. Nggih. Drupadi menika garwanipun sinten? Pun. Drupadi menika garwanipun sinten? Lah menipun jagat menika sampun priksa nek Drupadi menika garwanipun Jaya Prabu Darmakusuma. Garwa panjenengan. Wong kula sing duwe bojowe ora nesu kok panjenengan nesu menika? Nalaripun kados pundi? Modal. Sing duwe bojowe tenang. Wong sing ora duwe bojo kok bengok-bengok. Apa kowe seneng karo Drupadi? Bus cangkeme. Perku terus ngawur gawar ngawur. Lho, anane aku ngene iki aku mbelani karo Yai Prabu Darmakusuma. Mergo gering tresnaku karo Yai Prabu Darmakusuma. Mula sapa sing ngucek-ucek kanthi remaning kula warga Ngamarta, Baladewa wajib mbelani. Kowe ngerti ora watake barep. Aja kok bondo donya. Aja kok bojo nyawane dijaluk wong, dikon kabagyaning wong liya diwenehke. Iki ratu sabar. Dewi sak donya ora ana sing ngungkuli. Mula kaluka, kalukengrat yen barep kuwi gedhiye wae putih. Mergo tulus lahir batine putih suci. Aku tadi malah kowe muring-muring. Apa ngene ana sambung peteng karo Drupadi? Cangkemmu. Wah, nyatane kaya ngono. Kula badhe nyaosaken Drupadi dateng Nalindra menika. Yayi. Dipun reksa karajanipun Jaya Prabu Darmakusuma. Dipun reksa derajatipun Jaya Prabu Darmakusuma tasipun panjenengan menika Nalindra. Panjenengan menika ratu sing duwe prameswari, prameswari dijaluk wong diwenehke menika lajeng nyuwun sewu. Ratu Ngamarta menika mangke badhe asor. Asor derajatipun. Menawi panjenengan boten saged nandhingi ridhanipun Prabu Jaya Sutarga, kula nyuwun panjenengan medal jawi, kula ingkang badhe ngajar Jaya Sutarga balat. Koko Prabu Ndarawati wonten dawuh. Kula nyuwun paduka kepareng wanyandhet kamurkanipun Koko Prabu Baladewa mesakaken Jaya Sudarga menawi boten kasembadan Boyong Wara Drupadi piyambakipun badhe dipun tigas jangganipun kula ngeman nyawanipun Jaya Sudarga mila Wara Drupadi badhe kula caosaken. Oh nggih ngestaken dawuh. Milanono kula tak ngoyak pelajaripun Koko Prabu Mandura kula semanggaken. Werkudara Janaka melu aku mangke rumiyin. Kok dadak ngajak Werkudara Janaka kok inggih dipun kanthi menika kersanipun kados pundi? Kula mboten kepingin Jaya Sudarga dipun ajar wonten ing mriki. Kula mboten badhe ngajar. Namung kula badhe nututi tindakipun Koko Prabu Mandura nyandhet kamurkanipun. Kok dadak ngajak Werkudara? Menapa piyambak mboten saged? Werkudara? Iya. Kowe melu ora? Melu. Lho, menika Werkudara kowe melu kok. Janaka? Wonten dawuh. Melu ora? Nderek. Lah. Werkudara kan men Janaka menika pengen nderek kok panjenengan mboten pareng menika dos pundi lho? Werkudara, nggo. Kowe melu arep ngopo? Ora
ngopo-ngopo ojo goro kowe mesti arep jotosi ratu mau ora ojo ngapusi werku doro nek ngapusi karo wong tuwa dosa ayo jujur jotosi ora ora Janaka melu jotosi ora mboten mboten Koko Prabu tenan tenan ihanu saestu kula menika namung badhe ngoyak Koko Prabu Mandura ora ngono to Janaka inggih iya to Werkudara iya lumuni iya kok kaya ngece lho ora iki tenan aku arep duwe niat jotosi nek arep ora paring dawuh aku ora bakal piye-piye estu lho Koko Prabu inggih kula mboten badhe wantun dura menawi ngantos panjenengan jotosi Jaya Sudarga mesakaken oh inggih kula ngertos Jaya Sudarga namung ijen menawi dipun kroyok tentu pecah mila kula ugi gadhahi raos melas dhateng pun Jaya Sudarga mila kula nyuwun pamit Werkudara Janaka aja keri Koko Prabu mbok sampun nganti Werkudara Janaka Werkudara melu ora we melu ya ayo yo aja sok kaya ngono ya Di. Werkudara kakangmu karo Janaka kakangmu kae sok kerep ngapusi aku. Inggih Koko Prabu. Kula mboten badhe wonten dura dhateng panjenengan. Aku ngerti. Koko Prabu Kresna, Werkudara, Janaka kuwi anggere wis dadi siji. Mesti adat sabene sok ngrasani aku sok gawe perkara ning aja nganti ngerti aku mergo yen nganti ngerti ingsun mesti tak penging inggih isnaken dawuh aja kaya kakangmu inggih lha menapa Koko Prabu mboten duka dipun apusi ora apa-apa aku ora bakal nesu malah tak apura keluputane kabeh duh tobat wan Koko Prabu menika enggak ada pambegan kok kados mekaten to kalau ini kok pengen kados panjenengan kowe dudu aku lan aku dudu kowe pambegane dewi-dewi ini kita akan jauh lajeng ke parang paduka aku tak ketemu karo Woro Drupadi ingin wigati Woro Drupadi bakal gak caosake marang Prabu Jaya Sudarga ini kok ingin garwa lho wis to kowe aja ngeyel kowe are melu-melu kakangmu ini kita akan jauh ora tak jak blonjo kuwi. Nggih, wis monggo kok ora bulo dereaken. Ayo kembar mlebu jroning kedaton. Semawi kula dereaken. Yoli binatang September Oktober November panus maning jajaran pripun aku wis sowan ning Ngamarta nggih kabeh aturku wis tak aturake marang Sinom Prabu Darma Kusuma Sinom Prabu Darma Kusuma ora katon duka ora katon mangkel ora katon sengkel penggali mergo nampa aturku yen Wara Drupadi bakal tak boyong ora kanthi kanyono-nyono ana ratu bule jenenge Baladewa ngunak-unake karo aku nantang karo aku orang ngerti sangkan parane bleh didupak raiku nganti kontra saka Datuloyo sapa lung Baladewa niku Prabu Baladewa nek sinun Prabu Puntadewa mesti ikhlas kula pun matur to nika ratu sing sabare kliwat saka menungsa umum aja kok bandha donya aja kok bojo pati uripe dijaluk diwenehke karo Prabu Puntadewa
Mula kundang getihe putih ning sing ra trima. Dulur-dulure, kula ra wapun matur ta. Baladewa niku dulure Prabu Puntadewa. Pernah apane? Kakangne. Niku kakangne Prabu Kresna. Monggo Prabu Kresna niku botoe Pandhawa, bujanggane Pandhawa. Wis ora aneh nek sampeyan beda karo garwaning Prabu Puntadewa. Baladewa nesu. Sampeyan didupak saka Datuloyo. Niku wis wajar. Hadan. Wah, edan. Iki bakal dadi perang, Kok. Merko aku nantang Prabu Baladewa. Dheweke ngalake sayembara perang sapa sing cilik gedene ngunggul dadining Baladewa. Menang Boyong Wara Drupadi. Tak antepi nggonku melu sayembara perang. Niku mengke sing perang dudu Baladewa ning anak-anak Pandhawa. Nek Baladewa niku wonge wis sepo mesti ngaso. Nyawang karo sing enom-enom tumandang. Lho. Anak-anak Pandhawa sapa wae? Oke. Pirang-pirang, Bos. Oke. Oke. Tur rampung kabeh. Namarta niku sing ngampuh anak-anak Pandhawa, mboten kaya ngene sampean. Ngene sampean niku sing ngampuh ming pil. Kok pil? Pil ampuh. Ha iya. Mboten. Contone mengke nek panu Baladewa mboten maju, sing maju Setyaki. Niku Senopati Ndarawati wonge cilik gandhet ngiyayet bringose ngregeni kuping nggih tiba tengen tumpange kok kuping nggih tumpange kuping kiwa tengen tangane cilik antose ra jamak ngantem sampeyan piur modar saknalika niku Sencaki duwe godho jenenge godho si kuning utawa godho inten niku gedene ming salengan bayi tamake Gunung Jugruk segoro asat lho ora medeni gunung we jugruk lho tenan niku kula yen duwe godho tak tutuke Gunung Jugruk jugruk ki wonengen jabure lah niku Sencaki. Lah kowe ngomong ke anak-anak Pandhawa ki sapa wae? Anake Werkudara. Ana telu. Sing nomor 1 jenenge Antarja. Niku ibune jenenge Nagagini. Raden Antarja, ya Raden Naga Bakindra. Lho. Niku wonge awake sisik kaya ula, merga niku putune dewaning ula. Niku rasah temandang nek wis mateng aji telapan sampeyan didilat karo Antarja sampeyan mati. Wah, ming telapakku. Ming telapakan. Ming telapakan. Dilat Antarja mati niku kaampuane teng riku niku. Antarja iki, Antarja niku, Antarja niku. Liyane nomor 2 Ki Atut Kaca. Niku piyayine dijadi teng pabrik Suralaya Rika. Niku ora menungso ning robot. Loh. Robot, robot mergo awake diganti wesi kabeh. Jaman cilik-cilikan dijadi teng Kawacandra Dimuka, balunge jupuk. Terus diganti wesi. Sirah klontongan wesi. Lengen linggis, driji gunting, weteng ceret. Bokong tong dramaan pacul terus apa untu gatri cangkem ceplakan tikus niku Gatotkaca ususe kabel niku galuk uyuwe edang kopi keringete banyu aki niku senengane nek gelut ngincer sirah anggere candak sirahe sikile mancal pundak duwek botol ndase ndase sapa ndasmu kowe ora ngono kuwi tolong kowe kandhan-kandhanane ngeyel niku tenan sing nomor 3 jenenge Antasena niku satriane ndugal kewarisan glelenge raja majamak kancane gali kabeh niku Antasena ora iso basa, ora iso ndadak, ora iso ngganggu, ora iso tata krama. Mene wis temandang digdaya kliwat ikur. Ukur.
kula tukur. Kacarita kelangenane Iwang Pikulan padha wenang. Sapa wani karo Antasena? Sampeyan diantem pisan tuk wonten ora mudiar mbok kula nyembah selawet taun. Antasena niku, Antasena niku ora tau teng kasatriyan sabane pasar. Mergo wonge merakyat. Kancane kawula cilik, kawula cilik nek mangan ra tau ning kasatriyan, ning angkringane Mbak Wito. Awan catilan bengi kelonan bayangan. Niku lho Antasena. Mula nek sampeyan maju arep ngayunke Prabu Baladewa niki mengke kurang-kurang bejane kula bali nggawa batang. Loh, batange sapa? Batangmu kuwi. Mereka sole ngeduk jugangan. Gop nun. Tak butekke. Nek pancen wong-wong amarta ora wani nandhiki Prabu Jaya Sudarga. Prabu Baladewa ora bakal wani karo aku, najan anak-anak Pandhawa nom-noman kaya ngopo? Luwe nom tinimbang aku nek aku wong grang wong tuwa, ora kalah karo wong nom. Nggih. Tontonan, Gok. Aku ora iso mbedah negara Ngamarta aja tuntang Prabu Jaya Sudarga. Atos-atos, atos-atos sini. Lamun gatututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya punang kono magawe gelaira wang wang Satrio kandet ngeyayat beringo singgul regeni kumbang tumpangi kuping kiwa tengen sawo Setiaki wis Jaya Sudarga yo sing buri wong unauno Antasena ngawa kon ngamplengi wong ye unauno apa kon ngamplengi gila Jaya Sudarga ono parat urasan dadak kowe ngayon nake Dewara Drupadi Setiaki tekan gini minangka wakiling koko Prabu Mandura supaya kowe tak elingke aja nganti ana dadi banten ning negara Ngamarta kowe mung ijin tanpa ruwang sawangen wadyabala Ngamarta segelar sepapan ibarat kaya dene iwak kecemplung ing wuwu sulung mlebu geni tangeh bakal urip mesti bakal tekaning pati mula tinimbang kowe tekaning pati dina samengko kowe baliyo baliyo aja mbok bajotake piye muni piye kowe apa mbak anggap aku wong rusak dan terus urban yo. Apa mbak anggap aku wong jirik kete mati mati Setiaki tinimbangane aku bali tekan negara ing parang kencana orang boyong wolo Drupadi tukel janggaku aku mati kodok mati sio lu neng kene ngadepi wong pirang-pirang nadian aku kalah neng kalahku mati perwiro
raja kaya manuk guwek ngene kok cerewet. Mangkel aku kandhani ngayal. Iki ya ngono. Wis setengah loro kurang kok ora perang-perang. Sing ngenteni selak ngantuk ya. Omong wae. Ayo tangi legane atiku. Tiba kantep bayuat mojo ngelro isang ngeling olor isang satrio wirotam domo. Biasane mampir cangkem gulung. Ayo ra biasa, aku kaget kebablasan. Kenang apa gak? Lagu beruh ora. Beruh. Ketemu sopo? Sencaki. Karo Antasena. Ratu Gustimu dilekke ngayal. Bali ora, ora gelem bali. Kowe mesti mati neng kene. Kerubutan. Ayo, aku ora wedi. Luang mati neng Ngamarta. Antasena pecah diasmu. Ties. Guajul raine. Ngletak. Mbok dilikono mati apa urip? Modar. Ratu menggeleng tok kok iki. Gak jelas mati. Ya ora tak kira mbok menawa urip dielingke yo lho. Ya. Gusti monggo kula aturi enget. Gusti monggo kula aturi enget Gusti. Mak Gusti monggo mumpung anget. Kula aturi enget Gusti. Kula aturi enget Gusti. Monggo kula aturi emut. Monggo kula aturi ngemut Gusti. Emut. Emut. Tiba kantep bayuat mojo ngeling ana risang satrio wiro tamtomo. Wuhu ngeling ana satrio wiro tamtomo. Kok nun wong Ngamarta gelute ora wani jerijen ketitik sing ngedepi aku wong loro. Nggih kula ngerti. Sing arso Sencaki sing buri Antasena. Yuk pulang yuk. Bali piye? Niki mesti mati sampean. Lah wong Sencaki wis karo Antasena kok. Sampean Sencaki siji wis antek. Kok tambah Antasena. Wah, saya nyemelangi. Tak cobani kok, nggih. Ini mungkin nek kalah mundur mawon nggih sinuwun. Ampun dipaksa, mungkin ndak malah kula sing ngrekoso. Wis kula saku kem cangkem. Amundur. Nggih. Kaya men ngomong, ah saramu apa-apa. Ini begini ya Om, daripada nanti Anda meninggal dunia, mundur. Ini kalau ngomong ya sampean, aja wani bisa-bisa harus Sencaki. Sencaki ini uang dikdaya, uang kelipat tukar, antasin aku yang tidak, gue mundur. Ini kalau ngomong harus sampean, aja nganti wani bisa, ini mundur. Mundur, gue. Sekelangi jama-jama. Mundur, mundur. Eh, Sencaki, ayo, ojo melayu, maju, garing hatiku. Oh!
Rintan. Hati-hati. Nggih, kula ngerti. Wah, edan. Wah, wong jiring kecek wedi mati. Ngrubut karo aku ora wani jen bodhe jen. Apa kaya ngono kuwi watake satriya? Apa kaya ngono kuwi watake satriya? Pripun to enten apa? Gayeng tenan. Wah, ya wong niki nek gotong royong iki mesti apa-apa cepet rampung. Ora mung tandangi ijen dak ijen. Bro bolong weruh. Ratu Gustimu musuh sencaki ning liyane wis do tata-tata. Candhak sencaki sek nggon rai karo Antasena dugang jier. Candhak Antasena dugang karo kaca jier. Candhak kaca dugang Antarja prol. Ora entuk oman kuwi. Ora entuk oman piye? Ora oman papan. Lah iya, lah iya. Kok ra entuk oman. Susu ya. Edan. Wah. Kabeh melu nyambut gawe kok. Niku jenenge gotong royong. Niku saling bantu membantu niku wonten niku. Dadi kabeh masalah iso rampung niku nek ditandangi wong pirang-pirang. Ora mung sampe nake dhewe mung ijen kaya wong geleleng-geleleng kok. Ono sing mabur barang saka dhuwur. Gatotkaca. Wah, mulo tangane atos ora sama-sama. Damangi sekali nggih eh. Ora kon matur wae ta sekali nggih. Ana sing wong isi sik Antarja. Komplit kok, komplit. Niki nek sampean mboten ninggal kondur niku nyemelangi niki mengkene saya nesu kabeh. Wah, wow, saya remuk sampean. Asli kula mboten goroh. Nek sampean gelem kondur selamat. Rasa mbayong Wara Durpati. Aku lho niki sampean. Ngandel ora. Ngeyel kok kandhani. Wah, kowe pandeng rawani ndelokke. Bali ora. Bali ora. Rasa mboyong Simbok Wara Durpati. Konangan Antarsena nggo gatheng sinamu. Nggo gatheng mawon. Lah iya. Ngeyel kula niku wis ora kurang-kurang ning ngandani ya senengane ngeyel ora jotose wis ora. Apok muka panu diomongi kok angel mungsur Raden Antasena kok arwani sanggup menang apa aku ya surah kurang lingilik ke kok ngandani ngeyo jotos mawon nyepelek ke sopo iki? Iki Pak Dene. Pak Dene sopo? Pak Dene niku niki sing ngejok-jok ikon bayang Wara Durpati utang kemulo. Ah, wae ngaku wae jotos wae. Wong kok kaya tong sampah. Jejeli plastik mawon. Kok modar. Entah senae sepeleke. Mula kula kandhani ndang mundura, nek mboten mundur niki mengke biasane barontosen niku sencaki lho, tenan lho. Wis ngomongi lho, sencaki lho. Ah, lha ra tenan. Ngomongi kok ngeyel ora. Nek senyaki ora aku yang ngomong langsung des. Sekalian ndak ganjil. Gleleng. Ora gung kowe kok ora to. Lho kanca sekake. Oh.
aja kuwatir kok. Niki nek sampean mboten ninggal Bali, oh dilongkas Gatotkaca lho. Gatotkaca nek ora percaya, kula wis ngomong Gatotkaca uju. Iki ya padha wae ya. Mutar wae. Ngomongi kok ngeyel ora. Kowe. Angslup. Ora kok karo bilung kok manut kabeh iki lho. Ngomongi biyen iku tau gawe klub bal-balan. Kula Gatotkaca antar-antar sinan ning kalahan. Oh. Ini sampean mboten gal bali, anggone ae Gatotkaca lho. Tenan niku ketok ya ngene wis mlebu tuh Gatotkaca niki. Niki angine wis kaya ngene iki Gatotkaca. La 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 la. Mudiar ora kowe. Waduh. Wah. Mudiar cocokmu. Yo anggepe kowe terus. Kok aku hooh. Wah, ora kompak iki. Mudar ora. Anggepe ora aku resa jombayo ngono piye. Kok nun. Aku arep maju meneh. Mila domongi ngeyel. Sampeyan mengke mati lho. Wis to, meneh wae. Aku duwe siung. Siung, yo. Sopo kita lak cokot tekan yang mati yang ngabe mau ngamar lak cokot mati orang terbaik tak boyong ulo gini dia siung ngampuh gini dia siung ngampuh ini mengenai senganti sencaki kita lak cokot mati sencaki lak cokot mati gaduh kok lak cokot mati ontor lak cokot kabe ontos lak cokot mati telak aja ora. Akhirnya telek barang harus dicokot. Usah terus kok dari telek barang tuh. Ya men, apa pun harus dicokot tuh harus dicokot tuh nyuruh bayar kok jurni kan bayar. Mau muni yang kira bayar kok jurup apa dicipi apa dicipi. Cokot rainak balik ke, cokot rainak balik ke. Oh, anjur nikat kancane ra oman apa-apa. Cerewet minyak tak cari deh ngomong ngamar toko. Tuinares Soro Kresno Kalangkung Kalangkung Kresnani Romarang Diaban Loncinawi Om Kau Rabu Bie Naturakan Ketiwasan. Loh, Ketiwasan Bie Malindro Prabu Jaya Sudarko Pancen Nyoto Tidoyo
sedaya para putra sami kaprajundhang, sedaya para putri sami mundur awit kridhanipun Sang Prabu Jayasudarga. Nadan ingkang raihipun cokot kemawon pangraos kula, panas badan kula. Wah, iblis sanparmane jajalan sekretaning bawana. Wah, Jayasudarga saya ngewa-ewake nges marang Tumanturo Prabu Bola Diwaca minggat go gaten sirahmu parate. Gembelo sirahmu geleng pacakmu. Kowe iso ngundurke anak-anak Pandhawa, iso ngundurke Senopati Durawati Setyaki. Kowe aja kongas, kowe aja ajike ngadiku dhuwur kulo. Ayo. Kangge, iki Tata Mantra Prabu Baladewa. Sing pasang sayembara sapa iso sing ngalahke Tata Mantra wenang Bhayangkara Durawati. Kangge, aku paten ana. Piye? Kon mateni ya. Cokot tugel gulumu, muni piye kowe? Muni piye? Cokot tugel gulumu, heeh. Oke, cokotannya, ya. Nyanya cokotannya, nyanya iki cokotan, nyanya iki cokotan. Ke cokotan. Kowe iso nugel gulune Baladewa, sasat iso njara langit. Oke, cokotan legane ngatiku. Hai. Wah! Mati aku. Manik jajaran arti iblis anak manusia orang tatanan. Wah, dapur yang ngomong kok dikdaya gue karpe dewe cokot dulu kok rata kipat ke tugel tenanan. Wah ngapa weh ngomong tadi uang ya josok geleleng ngomong dianggap sing dikdaya dewe bolo dewa tiwas bengok-bengok nyumbari mungso meng dicokot ngon gulu mundur. Nek cara aku isin dicokoti awake rasane panas. Awake rasane panas. Nek rata unduri aku iso tekaning pati. Watake wong maju perang, aja nganti mundur, mundure wis tekaning pati. Kuwi watak Werkudara. Werkudara dudu Baladewa. Ning watak kasatyan yen bisa kabeh kudu ngrasuk pambegan sing kaya ngono. Nek cara aku maju meneh. Maju meneh mbelani Drupadi setengah-setengah. Ora lahir batin cara aku isin maju meneh panuswari jajalan iblis anak eh Jayasudarga menungso kang kaya kowe apa dikira Baladewa kalah karo campurmu kowe nyokot Baladewa kowe iso nadai Kiai Nenggala Kiai Alugoro aku meguru karo kowe selawe taun legane ngatiku ini markane patimu parah. Wong iki aja gampang diobong. Wong sing dibombong Werkudara kok terus karepe arep nesu. Ragayem. Jayasudarga menika didaya. Nek ora wedi, inggih kula ngertos panjenengan mboten ajeng kula ngertos. Ning menawi panjenengan majeng mawi Nenggala mangke nek ditamani Nenggala ora apa-apa sampeyan malah kewirangan lho. Wong dicoba ora apa-apa ning kula kaget ngertosi menika mboten apa-apa dipun tamani Nenggala. Lah kok Yai Kresna ngerti? Ngertos. Terus iki piye supaya Jayasudarga nrimo ora bedah Negara Amarta? Gatotkaca wonten timbalan mrene ongger. Oh,
gawemu kowe gelem ya. Iya. Menawi ing dawuh Prabu, nadyan kadawan pecah kula nderek. Sisep sembire kurang-kurang bejane pancen gondol nyawa, nanging kanggo supaya mirujengake kelawan wakmu Wara Drupadi kudu ngono Gatut. Dari mistaken dawuh. Kebareng Paduka, manjing gendoga. Gendoga iki tak akokke isine Wara Drupadi, mengko tak wenehke Prabu Sudarga kae mau. Dari mengko yen wis tekan negara parang kencana yen gendoga iki dibuka sing prayitna ngati-ati nggunakno Aji Narantaka. Aji Brajamusti Prabu yang jeneng Prabu Patokol Bawarsari Ringkesen. Ringkesen aku pengen weruh kaya ngapa wujuding Prabu Patokol Bawarsari. Dhiki ngestaken dawuh. Manjing gendoga dhiki ngestaken dawuh. Sik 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 Kresna sik. Meneng ngati karo kaca cilik loro gedhe tekaning pati sampun to. Mangke dipun awat-awati saking ketebian. Oh ngono. Inggih. Yo aku manut. Manjing karo kaca dhiki yo pangestu wo. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik gandhul kaca. Sinayeng manggulung mintonaken mintonaken dewi kramani rokang kumitirane ngastoane ngasto ngong kang kumitirane ngastoane ngasto ngong Jaya Sudarga. Nun sewu menika sinten? Ditepungake wae aku Narendra Ndrawati kadange taruna Kaka Prabu Baladewa. Walah dal. Ih, sinuwun Kresna. Iya, pancen mengkono. Kemarengipun pados endi? Menapa badhe dipun rasakaken anggenipun adu atos sing balung leting kulit. Nadyan kula ijin tanpa ruwang parandene kula mboten badhe ajrih mengsah tiang-tiang amarta. Aku percaya marang kaunggulanmu, Prabu Jaya Sudarga. Nyatane Kaka Prabu Mandura wae ora keduga tanding kridamu. Lha niki, ngajeng paringipun Yai Prabu Darmakusuma wis tusan karawan aku marengake gendoga isi Wara Drupadi. Aja nganti kodanan sarta kepanasan salirane Yai Wara Drupadi. Mula banjur drebokake ning jering gendoga. Wah waduh waduh walah dal wah ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan menawi mekaten Wara Drupadi sampun kaparingaken dhateng kula marata gage sawangen iki gendaga isi Wara Drupadi oh iki gawanen bali aturna Prabu Patokol Bawarsari ya Prabu Kacepot lho iki ngene kene ngaten slak dados pengantu antuning sinuwun Prabu Kacepot kebareng gendaga bali kula boyong sing ati-ati aja kaya bocah cilik sinuwun mandra kula nyuwun pamit bo ra caturan yen menika mbok ya aja ngono di pamiti ape-ape kok siji engkel nyokot gunukul la ing kene nek sampun paripurna ta peperangan kok dadak kaya ngono lho mbok ya ya Sudarga sing ati-ati muga-muga kesandung srimpet lakumu lah wong nyangoni kok kesandung srimpet
mboten napa-napa, kula ngertos kados menapa sengkel penggalipun Sri Manduro. Kula nyuwun pamit jinipun, sing ati-ati aja kaya bocah cilik Prabu Jaya Sudarga kula niki, niki. Sang Arjuna semunya semunya kang kamanung san kasrepan tinggahing mungsu diran bodho kateng hayo toyo wanta Arjuna wonten maring adaku kira geraing Kyai Semar ana sambung rapete nalindur ing mapan ana ing marang kencana iki Dimas. Kenging menapa paduka Kanjeng Koko Prabu paring dawuh mekaten? Lho iya. Ya mung saka panggerbaning penggalipun Kakang, upama ta luput jer pun Kakang kuwi manusa lumrah inggih. Kepara paduka. Kowe lumarapun ing Karang Kadempel, tilik ana Kyai Semar ing nandhang raga. Lho iya. Matura yen to ngamarta lagi wae geger. Mergono pengamuk ing utusan Nalendra saka ing Parang Kencana ing jeluk Prabu Kacepot mriki ngestraken dhawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Tak kira Kakang Semar wis tanggap marang sasmitaning sun iki mau Arjuna mriki nah ngaten kula nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Lajeng Koko Prabu, aku tak nututi kelawan Gendhoko isi Gatotkaca mau kelawan kadangmu Jodipati. Lan sak pirangan putra-putra Pandhawa mriki ngestaken dhawuh mangkat Janaka nyuwun pamit Koko Prabu Mandura nyuwun pamit ya surti ting ati-ati duga-duga digawa Janaka aja kaya bocah cilik.
sobang wangaruna katine traning uga rapuh sabaning kukila ring kanika rasa getar kene dongane ingkung lir pusing pinipanco toking ayam wono merak manguhing bagakan jaga dewa badana ya jaga pangestu kala Jaya Sudarga. Iya. Kula ingkang sowan sinuwun. Persasar kaya ngenteni sileming uwuh. Kumambanging Sila Kresna. Inggih. Anggone ingsun ngarantu marang Praptanira Senopati Jaya Sudarga. Iya. Komalah nggawa wadah jangan. Iki apa Jaya Sudarga? Ini si sabar cangkemu kalah roh kenal pot ini nyun pangapunten sinuwun menika gendhoga isi mlebing paduka kajengaken maklut su kwalik maklut su maksud lu maksud lu nalika semanten sinuwun buta kalian kula menapa kau tak utus semuanya nyewon putri sang negara ngamarta ke suwangi Dewi Wara Drupadi menoping sampun paduka dawaken menika kasembadan panjongkonipun sinuwun Prabu kaciput ingi patokol Bawarsari piye kasembadan panjangkanipun sinuwun Prabu patokol Bawarsari wey adalah Jaya Sudarga ora ujar ora kaul sesu-sesu tak gantung wong saged ngaturaken menapa ing sampun paduka dawuhaken malah digantung maksudku tak gantung jabatanmu jabatan Alendra dadi kadhange taruna Prabu Jaya Pataka Dewanu Prasaja yo kowe tak dadekke Ratu Gong Binathara inggih matur sembah nuwun pate wonten dawuh kowe tak unggahke derajatmu dadi RT waduh RT menika jabatan ingkang aja ngemengke gawe KTP gawe apa-apa tanpa tanda tangan RT ora iso kelakon. Watena. Iki isi Wara Drupadi temenananan. Iki. Saestu sinuwun. Aduh. Jaya Sudarga wonten dawuh. Nek pancen kaya ngono. Isine Wara Drupadi tenan. Coba tutuping gendaga iki copoten. Nek Wara Drupadi terantak tubruk tak gendong nyemot tak gawa neng tilamrum Jaya Sudarga datang neng kalangguan aglar pandan moncar tinan lir kekonang surum soro titan pajang kasoran bajari purna menggekono dasari mongso katiko sigar sambu katutuping gendoko sang Jaya Sudarga para diring salbeting gendoko raden gatuko camet aji noronto kanggun deli punang tutup temah datan kawo sambu katutuping gendoko kagiat kadrokasan Prabu Jaya Sudarga wau
sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi tadah wadono sinuwun. Nyataripun tutup kula bikak mboten saged. Goblok. Wong isih kekancingan ngene kok dibuka. Menika mboten nonton kancingipun. Nek ngono pancen pinesti swara Drupadi rada aleman. Iye. Jaluk sing buka panjenengane ingsun. Rada mundur, Jeng Sudarga. Iki kok nek tak buka Drupadi wetok lak tubruk. Iye. Kula semanggaken paduka Gusti kula sanata. Sumangganipun badhe buka tutuping gendhoko menika. Iya, njaluk pangestumu ya. Iye. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton. Lir kencang ing risang mawe gandrung. Dinukak tutuping gendhoko. Klakon kabuka punang gendhoko nalika semanten tanggap ing gati risang garukaca. Kemutan dawuh timbalanipun ingkang wau ing Darawati. Sigra nyaut Prabu Patokol bawa sandin beto ngambak dir kantoro paket Prabu Jaya Sudarga. Drupadi. Halo. Para Drupadi kowe ndelik nanti para Drupadi. Kaca kasinggihan wis bisa bali ana ing kene pun wae ingkang ngututi karo playuning Jaya Sudarga kula sampun saged mikut Prabu kajebut ing Prabu Patoko Bawursari namung nyatanipun kegiatanipun ngedapi-dapi kula dipun buang ngantos dawah wonten ngajianipun wau Prabu Ndrawati. Lho lha kok edan temen ing atase kowe kuwi iki satriya babaran kayuwangan mungso Prabu Kacepuk iso dikipatake nyatanipun mekaten werku dora njajal ora ayo dapure Marto senengane apa sapus? Menehi aku gendhoga jarene isine Drupadi, jebul isine satriya sing iso nglentik tanpa sutang, mabur tanpa lar. Sing duwe satriya sing duwe caping gunung. Saben bengi nyawang kono. Caping Basunanda trumpa padha katerma. Kot ukuran 35. Endi manungsane? Ama Suramrata, Jamrata. Iki sapa ngaglak ning ngarep aku, Raden Werkudara? Wah, ngerti karo aku. Ngerti aja meng kowe. Bapakmu aku ngerti. Sapa bapakku? Prabu Pandhu Dewayana.
mbahmu aku ngerti sapa mbah biasa. Mbahmu menang ngerti sapa Palasara. Mbahku lisak dure Palasara, pala kependem. Pala kesimbar, pala gumantung, kudus. Ora kena nesu werku dara. Wah, kaya aku tahu krungu swara iki, krungan-krunganen kowe. Wah, kowe ngalahke Gatukaca. Bapakne ora trima. Mbane kon melu sisane ngene. Apa sih? Wah, tendang ora apa-apa tak kon males kok ngambung pupu. Wah, dicipok. Nanti abang kaya ngene. Ora ilang-ilang. Hai arimpi mesti nesu. Kalah to? Kalah, mundura. Wah, edan dapure kaya wungkal. Menangan ora pati nduga mana jane wong iki kaya ngapa to. Kok mulai gedabikan merono mrene iki ngapa suka-suka aku nek ora gedabikan rasane awak kurang sehat. Ayo ndi gak mau sing gunake kukune arep nyubles wetengku weteng kaya ngene cubres nganggo kuku sapa iki. Takon karo aku Ratu Ndarawati Prabu Kresna mesti. Hala. Kresna bojomu telu, hala. Konangan kowe iki. Kresna bojone telu. Rukmini, Setyabhuma, Jembatan Ancol. Jembawati, heeh, Jembawati. Ya. Lho mestine aku mbelani adikku Werkudara. Werkudara adimu to? Iya no. Kowe wani karo aku sing tak wedani apamu kowe? Lho. Wong dletok nganggo mah ngono barang iki. Sing tak wedani apamu? Kendhita yat mimang kadangol dewa, ora ngalake karo Prabu Kacepet, ya Prabu Patokol aja kualik. Prabu Patokol aja kualik. Aja Prabu Pakon Patokol ya. Tiban senjata cakra pecah dadalmu tibano tibano mati dening aku ya. Kepiye kae maksudnya mulai tiban jatuh cakra kok minggat. Wong nek jireng getih wedi mati ya kaya ngono kuwi. Ayo wong Amarta ora meneke Drupadi nang pelukane Prabu Kacepet. Lali e. Sungsang Bawana balik kaya wong Amarta.
Semar wis waluya nerma temajati pengestunipun sampun. Kula sontekke kok niki, Pak. Kula mung kelangan karo kelanganan kula, Ndara. Kelangananmu sapa? Napa sampean boten mriksa? Nek sing loro niki rak ming anak kula angkat, nek kelanganan kula ora. Sampean sampun ngerti to karep kula? Lah kaya apa? Kelangananmu ngamuk kaya apa? Pundi? Neng kono. Nolo Gareng Petro. Adimu kae cekelen ganene nggih sing kae tak bawa nggih. Ada orang fakir miskin. Wah, rombongan kere. Cometoke karo aku apa anggemmu kok iso menang karo aku, ha? Iki sing jeneng Gareng, iki sing jeneng Tripuk. Wedhus kok iso dadi kaya ngono ya, terus gleleng tenane. Sandangane ya mas-masan kaya ngono. Loh, orang kaya pada kecah tipis rak Bagong to ush ngawur Bagong sapa sok kenal kowe iki wong melarat kang gak ketemu wong sugih sok kenal sok akrab padune mung golek sandang pangan ana oh minggir iki dudu kelas kelasmu kowe kelas ekonomi lemah. Iki kelas yang para her-her, kelas yang para priayi-priayi, ora kelas kere kaya ngono kuwi. Mutar dening aku. Nutuk aku kowe. Gogok kok diliwati. Iki mesti ketuane kere. Ketok tua dhewe, lusuh dhewe. Blekutek dhewe. Awakku Bali. Awakku Bali seger. Awakku Bali kepenak. Otot bebayuku sing mau ning lokro kendo saiki kok kaya entuk daya kekuatan. Boleh. Ngapa ngono aku tole-tole? Kowe ra anakku to. Wes ngawur iki putrane Sang Hyang Bathara Wenang. Nek omong waton jeplak cangkem. Pedus tenan kok. Kok iso digdaya ya menungsane ya. Aku getak eling. Ngapa to aku ya digetak. Kowe ora menang nek karo iki meh padha kekuatane karo bapakmu. Mergo iki dumadi saka ayang-ayangku. Ayang-ayang opo? Ora sukti dadi. Mikir. Ayo kana-kana do turun nang emper toko kana. Mikir. Aku ora omong karo wong kene-kene mikir. Ana do turun nang isor kretek ana kene. Edian. Ngelarake ati tenan ya terus ya iben. Iya kene anggere. Ngopo kowe dang apa? Nyo. Ya iki ketuane kere iki sing dhewe kowe. Ah tambani, heeh. 100 go wong telu, urung taune kedhe 100 ta kowe.
Rum tahunnya kerja catur tuh, di catur kayak nuli abang, nuli lima. Oh, betina mengewan. Su tenan. Bapak nih di kuyo-kuyo. Kue salin orang kue, salin piye, salin-salin dengkulmu melacat. Ora salin di tenono, tak ajiar dewi. Loh, wani mbek aku. Sing lawat dene apamu. Kuwi nganinganmu terwelu lho jerapah kowe sing kalah-kalah. Aku dadi kowe arep musuh karo aku. Arep piye? Kowe arep gunake kekuatan apa karo Prabu Kacepet ya Prabu Patokol Bawarsari. Ngejigur rambune nak. Apa muka pan bapak iki sepeleke ayo ndang gawe wis ndang gawe wis oh ngapok muka pan kowe ha wong ngarisan iso semaput kabeh kok ora diden kemer babar dadi ning wujud ora. Terus Pak. Mangkel aku dinekke kere-kere terus Pak terus. Terus Pak terus Pak. Raine biru erem kok. Le. Waduh, ayo keracunan nek kuwi. Lah bakong tenan malah keracunan piye, Truk? Wis ben nggih wae, ora apa-apa ora. Aduh. Walah, walah. Kaya mabuk perjalanan ya terus edan anak bapak saking tresnaliro Bagong tinggal lunga Bagong nganti loro ya aduh ayo gek waras waras cengelmu kebangetan ya kaya pak nganti metu ampasnya barang sarungnya nganti kuning kana ganti kana cerewet rasa dadak ganti anggo rak garing dhewe waduh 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 wah medeni iki tenan. Bagong. Dadi ratu barang. Ayo karepe panitia. Pol. Jane yo sirku yo mah. Lah iya. Lah terus wadya balamu kae. Wah, patik senopatiku sing penting iki kok ora takon
diganti ndak malah dadi kaya ngono terus ngrekoso. Sinuwun kok sampun lukar. Wis paripurna lakone. Ya menggo kaca benggala sing jeneng kawula cilik iki ya diwenangake gayuh derajat sing dhuwur. Mergo ketrima karo rane menungsa iki gumantung karo sing gawe urip. Cacing kae kala mangsa iso tekan pucuk gunung. Kenapa menungsa tidak menggantungkan cita-cita setinggi langit? Si kalau jatuh akan jatuh dalam bintang-bintang. Cerdas. Pinter. Lajeng kula ganti. Inggih. Ganti kae. Inggih. Ayo, kayak kondur neng kasatrian bersilo geni. Kendali soto kira, oh ada kendali. Lali ya, aku tak kira neng bisa apa. Karena kondur neng kendali soto. Nodigi. Kudoro warsawai para kudoro ratu gustiku tekaning pati belakno wah kowe kudu mati on eh kowe madangi jagat tumungo-mungo paneng sapucak ing wukir marbak bang sumirat keneng soroteng surya mikolan gunung gunung sedaya sampun paripurna wiwit purwa madya lan wusananipun kali sing sambikala nir ing rubeda mugi-mugi sedaya katentreman kabagas kewarasan kanikmatan karukunan sedaya sumandika dhateng sanak kadang kula ing sami lenggah wonten ing palbabang mriki tansah sengkut gumregut tanganipun gotong royong saengga mujudaken desa ingkang sae lan saged migunani tumraping para kawulanipun ya purnaning gati sura sudira janing kang rat suwa brasta tengaping kula darmastuti rahayu sami makarya rahayu samya pinanggih ndara Oh.
karo gitoke. Bener kawula kuwi. Bagong meneng sik. Kowe meneng sik to, Gong ora? Hah? Mula kula ewoh kaya, lah niki gandeng niku wong tua-tua sampean. Niku pripun carane supaya sami rawuh enten mriki? Merga nek sinuwun ngamarta sinuwun Kresna sinuwun Baladewa mboten kersa rawuh lan mboten ninggal rawuh teng Karang Kadempel. Wahyu niku mboten badhe mandhap wonten ing Janaloka tinampi satunggilipun titah ingkang sampun katarimah gesangipun Dara. Ratune Ratu Utama Pati Pati Linuwe Pranayaka Tiasraharjo Panegari Becik-becik Parandene Tandati Taliasing Kala Bendu Malah Bangkit Mangkinan Dotro Rupi Tukang Reribeti Om Om Tintrim Madyaning Padukuhan Karang Kadempel nalika semanten sangyaning para putra dadya kendel dupi midhangetaken sabdanipun kula Rasemar Badranaya senadyan para kawula datan wonten ingkang sami anyabawa bebasan gegodhongan tanah ngobah sami rara datan mambah kaperbawan pangandikan ing Kyai Nayantaka tuhu pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap nalika semanten kasaru geger njaba sami alok yen ana wadya bala ingkang nasak wonten ing padukuhan Karang Kadempel datan sanes kejawi namung wadya bala saking negari Ngastina Kapandhegan Begawan Durnatu Indrakyana Patih Arya Sengkuni ing minggah wonten ing pendhapi padukuhan akarya cingak kang samya mulan mangromba ing para kawula kanca piyak-piyak ana piyai rawuh wenehi dalan to wenehi dalan Thank you.
mati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra tambra kanggeng pawito dedenceng dencengan mulane kawula do geger jebulana priyagung rawuh. Nala gareng iki rak begawan Durna to. Apa ora cetha apa, Pak? Kacamataku ora tak agem. Waduh. Mula rada ora cetha. Nggih, begawan Durna, Pak. Mburi kae Patih Sengkune. Kerawan priyagung. Monggo penjake ora ganter-ganter pitike jago rada tarung kok tamu kok delidir ya to. Heeh. Penemban Durna karo Patih Sengkune, Gong. Heh. Penemban Durna karo Patih Sengkune. Wes ketekan virus corona iki. Kok karo piyayi kok omongane kaya ngono. Wes to, wis ketekan iki wong sing iso disusupi jiwane mesti modar. Heeh. Mula ngungkuli virus. Aja ngono nek krungu piyaine nesu lho. Ora wedi aku. Ora wedi ning nek nduka ndak ora prayoga kedadeane. Penemban, wilujeng rawuhipun. Gandak bleguduk suwaru gembel. Sumarante, sumarante, hawela, hawela. Iya, iya, Semar. Slamet tek aku ning Sambikala. Aku ngaturake basaku katur marang kowe ya, Semar. Nggih, kula tampi, kula tampi. Dipun sekecaken Penemban. Oh iya wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel dina samangka iki Semar. Regena Pati Sengkune katuran Karaharjan rawuhipun. Iya iya. Kakang Semar slamet tek aku. Aku ngaturake basaku katur ya Kakang Semar. Nggih. Nggih kula tampi. Dipun prayogekaken lenggahipun ya wis ora kurang prayoga. Nyuwun pangapunten Gandeng. Mriki menika namung dusun benten kalian negari utawi benten kalian keraton mila sarwa sarwi cumpen sarwa sarwi awon kawontenanipun boten trep menawi kinarya pelengganipun piyayi piyayi kados panjenengan wis ora dadi ngapa ora dadi ngapa aku wis ngerti ukuran kekuatanmu iki aku wis ngerti kekuatane Semar minangka dadi ponokawan kekuatane Semar minangka dadi batur iki kahanane kaya ngapa aku wis ngerti mula ora usah dadak njaluk ngapura. Wis memper nek kowe kuwi ora duwe, wis memper nek kowe kuwi melarat, wis memper nek kowe kuwi sarwa kekurangan, wis pas nek kowe kuwi sekeng. Mula ora usah dadak njaluk ngapura, aku mapan ana ning kene iki wis sak lumrahe. Ngetrapke karo awakku. Yen aku mapan ana ning kraton, mestine aku lungguh nganggo wujuding dampar sing dilemeki nganggo babut. Nek ning kene wujuding nganggo lincak kaya ngene iki wis sak trepe mergo kowe iki ya wong ora duwe tenan. Sabar lho, Truk. Sabar. Sabar lho, Gong. Omong apa to? Lho kok iki foto. Wah, kowe iki parah tenan, Gong. Aku ora paham. Gue nek ngerti nek krungu mesti nesu. Muni piye? Kusike, kusike. Kusike, kusike. Dumo dirungokke, dirungok. Walah, headsetku ora tak copot. Wah. Duwe headset anyaran dinggo terus. Tok tancep kowe apa? Radio cilik. Wo. Udu HP to. Ora kuat e. Ora kuat tuku HP kok nganggo headset. Muni ora. Ora ya mengko ngilangi curek. Dijiki kok. Rumangsaku kok. Mboten napa-napa. Sak kersa panjenengan. Lah iya kowe kudu ngakoni, kowe kudu ngaku. Lan kowe kudu ndodo marang kahananmu. Nggih, nggih. Mula ta mula Semar biyen dek nalika aku arep tak boyong ning negara Ngastina kuwi tak dadekke pamomonge para Kurawa kuwi manut ta kowe gelem
yang kowe gelem dadi pamomonging para Kurawa jaman semono kowe tak boyong kowe gelem, kowe ora milih para Pandhawa minangka dadi pepundhenmu. Uripmu ora kaya ngene iki, uripmu ora sarwa sekeng kaya ngene iki. Aku ngerti. Kowe iki saya pucet ki mangan mesti ming maune sedina ping 3 saiki ming sedina ping 2 ta. Mergo sarwa kekurangan, aku wis paham, aku wis ngerti. Nuwun sewu, mbok ampun ngoten ta Kakang. Sia-sia ya sia-sia. Nek Semar mangunekke kaya ngoten niku iso sabar. Ning sing teng mburi nika sing nyemelangi. Sampeyan rasa wedi, sampeyan rasa wedi. Kula arep sampeyan nggawa Sata Kurawa 100 cacahe. Apa kira-kira anak-anak Semar niku nek ajengmu iso ngalahke Kurawa 100? Mboten iso, mboten iso. Ora ana wong menang musuh wong 100, wong 3 menang musuh wong 100 pun mboten dadi kelampar. Nggih, sampun monggo kula tak rasah omong. Mboten tak omong, mboten tak omong. Nggih, pun mboten apa-apa. Lah sak niki kula tak takon. Kuwi arep takon apa? Sampeyan rawuh mriki niku karep sampeyan dhewe napa diutus sinuwun Ngastina? Iki ngene Semar. Nek aku duwe perlu dhewe iki jane aku perlu apa to karo kowe? Ora imbange ngono lho. Ing ngatasé aku ki pendhitaning ratu papanku ning kraton kok duwe perlu karo kere iki ra ya ora pas. Sing jenenge pendhitaning ratu ki nek ana keperluan ya karo pendhitaning ratu, saora-orane karo patih, saora-orane karo tumenggung, menduk-muduke karo bupati. Lah kok aku butuh karo pamomong ki butuh ku apa? Nek aku ora diutus dening anak Prabu Duryudana, aku ora bakal tekan kene. Oh nggih, dados rawuh sampeyan dipun utus. Ya, aku diutus dening anak Prabu Ngastina. Lah wigatosipun anak Prabu Duryudana kuwi ngimpi nyumperna nampa sasmita yen to Jawa to bakal matedake kanugrahan. Monggo ingin dadi lantaran tu medhake kanugrahan mau ora ya kejaba mung kowe Semar mula. Tumuli anak Prabu Ngastina utusan lawan aku. Ndangu lawan aku ditimbali sowan ning negara Ngastina. Ing wigati aku supaya prapta ning Karang Kadempel lan nakoke babakan wahyu kuwi mau. Lah, Gandheng kowe wis ngerti apa kang dadi wigati ning Begawan Durna? Saiki kowe prasaja karo Begawan Durna. Wahyu mau jenenge apa? Yen pancen wis wujud jenenge lan ana keterangan ing gegumathok aku njaluk wenehna karo aku, Wahyu bakal tak bayo menyang negara Ngastina. Kuwi wigatine. Dene sing sak banjure, nek kowe nuduhake Wahyu mau jenenge apa? Slamet uripmu. Dene ora? Oh, nuwun sewu lho Semar. Aku wis diparingi Purbawasisa dening anak Prabu Duryudana. Aku mung duta kok ora mung duta kongkonan, ning duta ngrampungi karya. Dadi nek upama kowe nyelaki sarta kowe ora gelem nuduhake apa jenenge Wahyu lan wigatine Wahyu mau tumanjane ning endi sarta ora entuk tak boyong, oh aja takon dosa apa kelakon. Durna nggunakake cara-cara sing kasar, Durna nggunakake cara-cara sing ora prayoga supaya kowe bisa menehake Wahyu mau tak boyong menyang negara Ngastina. Wis kuwi wae sing dadi omong aku. Kokean ndak ora ana perlune. Mergo aku nek omongan karo kere iki tak batesi. Kurung ora, Go. Heeh. Nesu ora kowe? Ora. Semar duneke ngono kuwi kira nesu. Semar iki kere tenan ora? Ayo kere tenan. Ayo wis. Ngono kok digawe angel. Wong aku melu Semar iki getun kok. Lho. Getun mergane. Saiki tak takon, Semar iki ra kudune jarene wong-wong kuwi do ngandake Semar iki titising sang hiwange Semanto. Ismaya. Hah? Ismaya, Ismaya. Ata dewa. Endi nyatane? Anak dewa kok saya kere, saya kere. Kowe karo aku omahe saya cilik, saya cilik. Nggo ngragati sekolah anak-anak. Piye wis kuwi? Aku ki jane getun, upama ana sing ngepek aku, dadi anak-anak aku trimo melu sing ngepek aku ato. Ning angsare, angsare gedhe. Aja didelok saka bandane, aja didelok saka ukuran bondo donya lo derajat pangkat. Kowe melu Semar ayem to? Ora. Ayem ngono. Ayem apa wong utange wae akeh kok ayem. Petro, dalem, Pak. Bagong aja tok jak omong, lakbanen cangkeme. Saya suwe kok ning ati saya gregetke. Kosek do meneng sik aku tak wangsulan. Nggih, ngatos atus lho, Pak. Ngatos atus lho, Pak. Ngati-ati lho, Pak. Ora satok ilek aku ora butuh karo kowe. Nesu, Bapak. Arepmu wis nesu, Bapak nesu ora dianggep anak. Ora masalah. Lunga ta. Lunga arene endi? Lunga terus bali meneh. Percuma. Nuwun sewu, pancen leres. Kula menika nampi sasmitaning dewa. Ning nuwun sewu lho.
Semar niku mung dadi lantaran. Semar niku mung dadi lantaran. Tegese Semar ya durung weruh napa to sing disebut kanugrahan niku wau jenenge napa tumanjane teng pundi niku kula dereng saged ngertos. Dadi nek upama enten titah sing pun nampi sasmitaning dewa kudu gayuh kanugrahan lho nuwun sewu dinteni wahyaning mangsa kala. Mangke nek kula wis entuk sasmita saka dewa, nek pancen kula wis diparingi sasmita, iki lho titah sing kudu nampa kanugrahan, iki lho sing titah kudu nampa kanugrahan menika mesti kula paringke. Tur nuwun sewu lho Penemban. Wong gayuh kanugrahan kok njaluk niku cara pundi kula tak takon. Wong gayo wahyu kok njaluk niku cara pundi kula tak takon. Selagine ngelmu mawon kelakone kanthi laku lekas lawan kas tegese kas nyantosani setya budi pangekese durhangkara. Ngelmu niku nek ora dilakoni lakune ora ana tumanjane apa-apa. Ngoten. Lah niki wahyu. Monggo akeh para nimpuna para surjana sarjaning budi. Akeh para pinter, akeh para kaki-kaki, akeh para sepuh sing golek wahyu niku direwangi Priyatin, direwangi Tapa Brata, direwangi Tapa. Apa to sebabe disebut Tapa? Niku ngrasake wong sak tata apa-apa. Tegese ngrasake wong-wong ora duwe, ngrasake kaya dene wong sing kekurangan, ngrasake kaya dene wong sing ora kecukupan. Wong apa? Ngoten. Lah wigatine napa? Resik. Resik jiwa lan ragane. Sing jeneng menungso niku mboten wonten sing suci, mboten ketang sithik mesti kelepetan dedusan. Supaya dadi wong suci niku kudu nglenggana dhateng sak kengreh dosa sing wis dilakoni, sranane kudu masuh lahir lan batine. Kanthi sarana Priyatin. Mboten kok Priyatin to apa Brata niku njaluk karo sing mbau reksa, sing tunggu kali kene aku wene ana kekuatan sing tunggu gua kene aku ana kekuatan mboten ning golek papan sing sepi sing ora ana swara apa-apa supaya gedhekke nggone wiridan ngagengaken asmaning Gusti supaya Gusti paring pangapura sakae keluputan niku nek wis resik niku lagi entuk wahyu niku pantes angka loro wong kedunungan wahyu niku nuwun sewu nek satriya ya kudu netepi kasatriyane sing kanthi apik, netepi kewajibane sing kanthi becik. Nek dadi ratu ya ratu sing apik, nek dadi satriya satriya sing apik, nek dadi lurah-lurah sing becik, nek dadi bupati bupati sing apik. Niku bakale entuk kanugrahan mbuh wujud napa? Mergo wis iso nglakoni kewajibane kanthi apik, mboten kelepetan dedusan. Nek dadi pendhita, pendhita sing apik, aja pendhita sing suarane kaya kertas kaya ngoten iki. Lah sampean kaya ngoten iku ora diajeni karo sak pepadane. Sing diajeni ming serban kali ketu sampean le putih. Ning ati sampean lethek, ati sampean kebak wulu. Ati sampean kebak drengki srei panas ten patiopen dahwen. Niku mboten apik Penemban. Dan tur wong kedulungan wahyu niku kudu iso nglakoni telung perkara. Mangrungokke mboten kula mejang karo pendhita ampuh mboten. Ning ming tukar kawruh, muga-muga kawruh Semar niku iso dinggo penemune Begawan Durna, iso dinggo tambahan ilmu sampean. Wong arep kedulungan wahyu kuwi do duwe watak telung perkara. Inggih menika wujudipun lila, wani lan kurban. Ngoten. Lila niku wong urip ning alam padang niku lila karo uripe kudu ikhlas ngelingono. Nek urip niku ming sak derma diparingi ora njaluk ora ngemis ora utang sing maringi sing gawe urip. Mula jroning urip ning alam padang niku nek diparingi urip niku kudu nampa apa anane susah ya wani lila seneng ya lila bungah ya lila mlarat ya lila sugih ya lila. Aja sok ngresula. Mongko racak-racake menungso niku diparingi seneng sithik lali ngucap syukur. Ning nek diparingi rekoso rong dina, le nyebut sing gawe uripe nganti telake garing. Hadan. Nggih napa, Mbahdan? Terus saniki kula tak takon, kurban utawa wani, semang-semang samar-samar mengkogek menika mboten badhe sumanding. Nek wis urip teng alam donya niku napa sing ajeng mang tindake niku aja dipasrahke karo sak pebadane urip.
ning pasrahno karo sing gawe jagat, mergo sing iso ndakwa, mergo sing iso menehi dosa lan kanugrahan iku sing gawe jagat. Upamane kula ajeng tumindak mitulungi karo maling, niki angel digagapi. Ngaten. Maling niku salah. Maling niku kleru. Ning kok tak tulungi? Mergane sareng kula takoni apa sebabe kowe maling? Mergo wis ora duwe kepinteran, ora iso nyambut gawe, mongko anake kejet-kejet arep mati. Wong maling sing tanggung jawab iki maling goleki sandang pangan anak sing arep mati ngonten niku nek dituthuki wong napa sampean mentala. Lah carane lek kula nulungi ya iki barang colongamu balekno. Nek kowe butuh apa-apa njaluko aku. Ora ketang aku ora duwe ning sing becik anakmu tetep urip. Hadan. Nggih, Mboten. Sing kaping telu niku korban, korbaning lahir, korbaning batin. Korbaning lahir menika dana driyah. Weweh tetulung dateng sak pepadane. Hadan. Tetulung dateng sak pepadane menehi sandang wong kawudan, menehi payung wong kudanan, menehi buga wong kaluwen. Mongko tanpa pamrih sakniki wis ora enek. Ora enek wong ngekeki tanpa pamrih niku pun mboten nonten. Pun lo tak takon. Ujaring para sepuh nek tanganmu tengen menehi tanganmu kiwa, aja nganti weruh niku gombal wis ora enten. Racak-racake oke-oke wong sugih diparani jaluki sumbangan, menehi akeh ning mesti ana tembunge kula mangdongake waras, kula mangdomake rejekine oke. Niku tegese nyumbang wis ora lahir batin, mergo dadi dol tinuku, dhuwit didol dadekke donga. Kok kaya aku ya? Lah. Sampeyan malah krasa dhewe to. Mula nek njaluk wak kanugrahan gayuh wahyu niku ampun jaluk ning budidaya. Lah sinuwun ngestina mboten kersa ngerkaos anane nek entuk sasmita wahyu niku terus ongkonan dumeh dheweke dadi ratu, dumeh dheweke iso dawuh, dumeh dheweke iso kongkon moh rekoso, moh masuh lahir lan batine. Ambok tekan jaman sok kapan mawon, nuwun sewu, bumi niku tangkep karo langit. Ratu ngestina menika mboten ajeng entuk wahyu pun. Nek nganti omongane Semar niku merucut mboten enten nyatane. Mang suwek-suwek niki cangkeme Semar. Hus, Semar Badranaya. Jalanan sukertaning bawana iblis lanat. Lah kok dadi kowe malah mecang karo aku, mulang karo aku ke barat kowe. Pintra njara langit kowe ora meneng karo Begawan Durna. Durna iki kondang pendhita monyor-monyor. Pira siswaku iki wis padha suwita marang pertapan Sokalima. Lah kok dadi kowe mung getibah 73 kowe mpono kawan. Kowe iki mung batur kok mecang mulang karo Begawan Durna. Oh, Semar, Semar pintra kowe, kowe ora dadi batur. Pintra kowe, kowe ora dadi pono kawan. Lah kok malah ngecomang dleming ngandar-andar ngendukur drewili kaya glojokan ucapmu. Apa rumahmu pinter Semar tinimbang Begawan Durna? Nuduhke apa ora? Ora nuduhke wahyu aja takon dosa. Sungsang bawana balik garang kadempel gare ati. Gong, gong. Gong. Lah ngopo le? Bagong ngarep ngopo? Aku ora ngapa-ngapa mung nang kene kita kok. Eh ya wis, wis. Ngegol-goli senengane. Aku ki arep nesu e. Ya wis gek nesu-nesu. Sik, sik, tak salin. Ya. Wah, nganggo koloran abang iki kostum duel. Oh iya. Training ra tau ganti. Nganti nggon bokong tipis banget. Semrawang bokonge ketok. Heeh. Apik to, apik jenggulmu mlocot kowe. Nuwun sewu penemban. Nuwun amit pasang Kalimantan Be tinembene leduni dumawahi tawang-tawang. Paripaksa kula majeng wonten ajengipun Semar Badranaya. Lho. Iki Bagong iki. Ha iya, pokoke ngene Baladewa. Mangsane anggepe. Arep ngapa kowe? Mendelik mripatmu. Kowe arep ngapa? Arep milani karo bapakmu.
apa tiang bakong wedi karo bakong. Ayo, bareng belani cara piye? Ngene, Mbah. Nuwun sewu ya. Sampeyan ki wong tuwa, nek ndek cangkem dijogo. Semelaku nek ditapuki wong ning dalan. Omonganmu iki sampe nake dhewe, Mbah. Ora nganggo petungan, ora nganggo pikiran. Awal pertama sampeyan teko wis ngece omahe bapak. Bapak ki wong kere omahe ya wis pantes kaya ngene iki, mula ya kuwate mung tuku lincak. Mbah ya semen, wong ki aja sok ngembe karo wong liya. Wis sugih ki mbiyen ra dipari karo Prabu Duryudana. Ha ya. Wis saiki iso nganggo sandangan sarwa nganggo prada emas ngono kuwi ta. Mergo kowe diparingi karo Ratu Ngastina. Ning kowe kelingan, mikir jaman semana, aja sombong. Ning ngelingono karo jaman dok nalika kowe ngrekoso gendong Swatama, kowe barang ning prapatan. Kowe ora dikukup karo wong Ngastina, kowe sprene iki dadi kere, Dur. Hus. Jangkar karo aku, jangkar ora kuwala tuwa aku mbane kowe. Bagong sabar, Le. Engko ndak malah ora apik. Wis meneng ra kowe? Tendang tenan kowe. Bapak, bapak apa? Bapak dibelani ora krasa. Wis saiki pikiran sapa sing sayang karo kowe? Hah? Kowe dunake Durna, karang kadempel tak gawe sungsang bawana bali. Sing maju ngadepi Durna ming iki putramu David Bagong. Tambah David iki gek kapan? Hah? Ngerti ora? Kuwi anakmu sing gedhe dhuwur kuwi to ndel-ndelke kuwi. Men ketap-ketip. Kuwi sing kira kuwi. Mbok diganti matane, matamu kuwi ora. Nek ora aku arep sapa rumasane? Hah? Mikir. Donya iki ora langgeng, Mbah. Donya iki ora selawase langgeng. Sing sugih kalau mangsa dadi kere oke. Okay. Sing kere kalau mangsa dadi sugih oke. Okay. Sing bodho nek gelem budidaya dadi pinter mergo sinau oke. Okay. Sing pinter mergo srawung karo wong bodho ilang elmune dadi wong goblok ya pirang-pirang. Aku dadi wela pendhita penyakit tenan kowe. Wis saiki arep muni piye mau lambe muni piye? Hus. Aku Bramana, wis ngerti? Kowe mau muni piye? Gawe karang kadempel sungsang bawana balik. Semar ora bakal semaur, mergo Semar iki selawase urip ora tau gelut. Ora tau gelut. Ming gelut karo simbok ya, Pak. Sumo ya? Heeh. Aku nek meru Bagong nek malah guyu dhewe. Cah kok mbuh uteke iki. Utekmu kowe. Otak kok utek kok ora. Ya sori ora. Saiki ngene, nek kowe arep gawe sungsang bawana balik kanan karo kadempel. Bagong sing ora sarujuk. Aku sing depani Bapak Semar. Loh. Yen ngono kowe wani karo Bagong Durna? Apamu sing tak wedeni? Biyen tekan saiki Bagong ora wedi lho sapa-sapa. Aku tak golek rokok sik ya kan. Kalau mau pun tumbas mental. Tegese kowe wani karo Bagong Durna sing tak wedeni apamu? Loh, nek pancen wani ayo iki, ampunmu neter kate dayan. Wah, lha iki gayeng iki, Gong, dipikir sik, Le. Nek nganti Durna engko wani, Durna iki nggawa Kurawa. Ora wedi ora Kurawa. Ora wedi aku. Pokoke bapak ora sah menehi wayu karo Begawan Durna karo Prabu Duryudana. Yo rampungke nang kene iki. Kowe takon nang ndi papanono nenter kadedayan? Mbah. Lor kulon omahe bapak iki ana lapangan voli. Ayo. Neng kono ditentokke. Kowe apa aku sing teng arep ati? Wah, ora minggat metu Jawa yo tanti karo aku. Semat jasmu wajar karo kowe. Kok kowe kok ora merana iki ngapa? Lah ngapa? Merana kan ngapa? Heh. Lah mau rak nantang Durna to?
ora ya ditandangi modar apa? Si. Ah terus iki karepmu piye? Karepmu piye wis wani nantang kok. Sing penting Durna metu saka omahe bapak. Ane Durna gawe geger nang jaba, aku urusane wong jaba. Gong, kowe iki ora edan lho. Iki serius lho, Gong. Durna nggawa Kurawa 100, nek kon ngrusak Karang Kadempel tak kira ora nganti telung kedheping nitra Karang Kadempel mubal dadi geni. Kowe omongan kaya ngono iki rumahmu ora ngembet katon remane wong sak Karang Kadempel apa? Lho, maklutku? Maksudku? Maksudku? Kowe wani karo Durna. Terus sing dian sing digoleki kowe. Engko nek Durna metu nang jaba ngawe Kurawa, kowe ora ana, kowe ora gelem nandiki Durna. Durna saya nesu, Bagong ming lambene tok wani omong tok ora nyandhaki aku Kurawa. Kabeh omahe kawula dobong. Lah, kawula sing ora ngerti kentang ki muleh lelakon kelangan omah. Piye to? Caramu mikir piye to? Terus aku kan ngapa? Lho, kowe wis wani nantang ki metu njaba tandang ana. Lah nak wani, nek ora? Aku dadak omong, anggere cangkeme. Wong dicang omongan omah, kowe iki ngapa? Sing penting wani sik perkara engko lan nandangi mikir, mbangane kowe bapak dunake Semar, Karang Kadempel tak bumi angus, kowe plendas-plendus. Garang ki malah ora berubah sithik-sithik, mung mangan kuaci wae kene mau. Klecak-klecuk, klecak-klecuk. Nyemeng Karang ya ngleh. Wis saiki piye carane kaya ngene piye? Oh kowe kuwi sing gagah temandang. Omong aku nek musuh Kurawa kalah. Sik. Ada ide? Ojo wae. Ada ide? Ada ide apa? Putra-putra pendoya kan ngapa? Iya. Ndara Antarsena, Ndara Gatut Kaca, Ndara Antarja. Lah engko to supaya Ndara Pandhawa iki do duka. Aku sing gawe masalah. Sing gawe ukara aku. Carane? Dong tindak mrene sik. Ya kowe sing ngono. Nuwun, Den. Yo. Sopo gong tamune? Kawan Durna. Neng pun metu, pun medal. Lho, wis lunga. Pun sampean kan tindak mriko. Yo, ya sangu tak rono, nggih. Lah, tenan ta, dintekke tenan ta. Lho, apa? Niki tempe niki leng goreng kula e. Donggo jagongan. Wong tempe dipangan bendoro kok ra entuk. Joli lho. Yo. Awi do mriki. Iya, ya aku tak mrono tak sowan bapakmu. Iki ngopo, Gong? Bapakmu kok ungkep-ungkep mudun saka pelungguhan mripate ditutupi. Nangis, Bapak. Lho. Nangis ngopo? Oh, Durna mriki niki wau, ora tak tenjangi. Lho, gini kowe wani nendangi Eyang Durna. Empon saking judheke. Mosok Bapak dicedhaki Mbah Semar kowe ngerti wahyu sing ngerti tumiba ning jagat tok. Tak jaluk karo Durna nggawa keris. Adi nyonyok-nyonyok ke Bapak Semar, Bapak nganti tiba saka kursi terus nangis niki. Nek mboten kula sing ngewangi ajeng sinten malih? Eyang Durna mentolo karo Kakang Semar. Ngono kuwi ya, Tru. Ya, Tru. Tru. Heeh. Oh, ngono kuwi tenan. Bela dalah Kurawa brabrik kare. Lah setan ki wong tuwa kok dijak sandira wae. Sandiwara. Beres ta, Truk.
Jaidan. Oh Jaidan, ora. Bapak kok tok mbruke tok jengkengke. Nanti kaya bulus, bulus dengkulmu. Nek ora ngono ndak ora nesu ha putra-putra Pandhara Antasena iki nak putrane Ndara Werkudara. Ndara Garkaca putrane Ndara Werkudara. Ndara Antasena putrane Ndara Werkudara. Ndara Werkudara itu. Heeh. Kuwi muridé Begawan Durna. Nek ora dinganane iki do ora wani ngantemi Durna. Ndara Antasena nesu tenan lho, Gong. Ben Eyang Durna ajar ngono kuwi brubut mlayu banter banget. Ben nek diajar tenan. Ya, Men. Nek yang Durna loro, wis kuwi sing tak jongko. Nek nganti engko dinyunyuk nganggo banyu sungut kae. Nyut. Durna klekar mati. Aduh. Durna mati Ndara Werkudara prisa Antasena mateni Durna bapakku. Sing akon sapa? Semar. Semar di Pulau Rosoro karo Durna. Semar ngaku, aku mung dikon Bagong kowe golek Ndara Werkudara. Mbok cangkeme sing apik, Truk. Ora usah ngedeg-deg ngono kuwi lho. Wis sekiniri arione sapa? Apa? Sekiniri arione sapa? Skenario. Skenario sapa? Ayo kuwi dalan critane kok ngono kuwi. Ra. Wis pokoke aku kudu tanggung jawab. Bagong, dalem Bapak. Wah. Ngono kuwi lho anak ki ngono kuwi. Nek iso ya kowe aja meneng bae. Terus kowe obah. Iya. Maju apa mundur? Tegese obah kuwi kowe ngewangono karo darandaramu kae ndak dikira. Kowe anak sing ora tanggung jawab. Ha terus iki kon ngapa iki? Iki ngapa iki? Ayo petruk barang. Kae tekle kae, tekle dengkulmu mlacet. Aku ya temandang ya wani, sing baku anak-anakku kabeh do tumandang karya ora sandadak wigiringa-ringa. Kurawa diundurke, ndara-ndara mung dibantu aja meneng bae aja enak-enak nggih. Ngestakaken dawuh, Pak. Total pite yo yo matur suwun. Ya. Tanpa pepindhan jono awak dhewe wis kelakon sowan. Ya.
ana ing kutha Kediri kene dalam rangka lustrum ke-8 Dies Natalis Universitas Kadiri ke-40. Iya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan kagem ketua panitia penyelenggara Bapak Dr. Andes Talkah MPD lan uga atur panuwun kagem penyelenggara Bapak Rektor Universitas Kadiri ya kuwi Bapak Insinyur Joko Raharjo MP. Iya. Monggo telu aku ngaturake panuwun.